sing duwe darah tinggi pokoke aja nyoba-nyoba masakan iki. Wasin pol rasane. Hai guys, wis do tangi urung. Dino iki aku arep gawe bekal tinggo Mbak Dipa yo guys, bekal makan siang. Terus aku arep gawe sing simpel-simpel, iki brambang bawang tak rajang wae. Ojo ditinggal endi-endi, diaduk-aduk terus yo guys, ndak gosing. Nah, nek warnane sudah cantik, lanjut dilebokke seafood guys. Iki aku nganggo cumi karo udang. Sing alergi seafood wes rasa nganggo rapopo, nganggo ndok tok rapopo. Iki resep ki aku ki rekakku ndelok ning nggon sosial media yo guys. Iki resep asli saka aku. Rekakku yo men enak ngono to yo. Nah iki lho. Iki campuran saka saus tiram, kecap asin, kecap wijen karo moto. Ning nggon video ki ngono kuwi guys, dicemplungke kuwi perkecapane kuwi nganti kaya ngene iki. Lanjut dilebokke mie. Iki aku nganggo mie basah. Nah, udah nganti tercampur rata ya guys. Lanjut pokoknya udah terus nganti rata kabeh. Bar kuwi dilebokke sayurane. Iki sayurane mung sakonone ning kulkas ya guys. Ana sawi, kubis, wortel. Lanjut diudak men rata ya guys. Pokoknya tak baleni meneh kayak mau campuran saka kecap asin, saus tiram, kecap manis, minyak wijen, moto. Kita kerane iki ukur ngawur aku ki, ukur nganggo feelingku iki kuran. Wes pisan iki wae. So aku nek gawe bakmi goreng nganggo resepku dhewe. Nah, nek wes mateng lanjut dilebokke nggon wadah mak ngene iki guys. Iki siap diantar ke sekolah. Ojo lali ditutup ndak utah. Terus iki ono apel barang. Jan cah sekolah zaman saiki jan penak tenan pokoke. Ora kaya zamanku dhisik. Lho lak ya tenan to, dadak madake sing biyen-biyen ki ya ngopo neh. Wes terus dilebokke ning tas bekal ngene iki guys. Bakmine kayak mau apele terus sendok poroke. Jangan lupa biar Mbak Dipa semangat sekolahnya kita kasih surat cinta ya guys. Eneng sing podo ra guys, kadang sok ngirim surat cinta ngene iki nggo anake. Komen ya. Dadah.